Mbah. Apa? Mati kula, Mbah. Enteng kedubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewa Srani supaya kon jaga pesisir. Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Namanipun Sentyaki. Ngakunipun Senopati Ndwarawati. Sentyaki? Nggih. Terus Gelut kalih kula. Kowe iki gelut terus Sentyaki? Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok meneki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel Nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu. Sentyaki ki wong peng-pengan. Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kena. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndwarawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe itu menggung anyaran kok musuh Sentyaki iki demen modar meruput iya kowe. Iya, tangane atose Raja Mak. Ora mung tangane, Sentyaki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulai kono. Nggih. Genduren. Lho. Kok kenduren pripun? Tangga teparu dikumpulke, kowe ngucap syukur gendurenan, tangga teparu dikumpulke nek kowe ora mudar musuh Sentyaki. Kowe suntung kowe. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Mundur kana. Nggih. Wih, jan tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tak pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaken. Mbah, Apa meneh? kula ki nangge tiyang medun saking dhuwur. Diadani murup satebok mlerengi. Wonge mabur. Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kana gendurenan. Lho, Ngucap syukur kersaning Gusti ndasmu ora ilang. ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegolo lan sak piturute wong nyandra kentramek kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih teng kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Napa nggih, Mbah? Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Musuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen musuh Gatotkaca. Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani wong kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula tak mundur mawon. Kena dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dema-dema iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Sembahyang mengonten Mbah kula marahi sin lho. Kula nek jenengan ngendika kaya ngono terus kula niku selerane selera tuwa. Lega kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbak. Kan brengos ki dienggo membuat keri.
supaya wong ki seneng ngono lho, Mbak. Iya, karena maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gising samudra kowe njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ora murid ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yan padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gising samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dinggo lenggah nang pinggiring samudra, ayo. Ayo. Candak tanganku, ya ampun tak uret. Sekanggan sangal medhen. Peksir nomor gelayu dening tanganing Sahara. Biasane sukine tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbaka siji aku ngrampungi telu kelakon legane atiku. Sapa Mas? Mas. Sapa? Setiaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku ini nek karo wong suara gede gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perenang mosok ya bal-balan ya ora mungkin no. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medhok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Ya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho Mas. Ya saiki ya. Ayo to Mas. Ora senyum-senyum ngono wis lah rasa dadak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung kan dadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok muncul? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Mas ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula ing badhe ngadepi. Kula sampun ngelingi lho, nggih. Kula sumanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho, aku yo nek lho ya kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi.
buku. Kesini dong sayang, buku. Ngopo kae Dimas karo kocok oli mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunannya orang-orang Pak ya. Untuk masuk ya ampun, lemon drepi alon-alon dadi kalikan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan dindi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Grisene kok. Diwasan Pak. Iya. Prajurit sing jaga gisik segara ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Dwi Setyaki mlayu. Edan. Ben gaisine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek. Ya ampun latah. Aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora digegu to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah, kowe sing ngundurke Setyaki Gatotkaca. Dek mundur dhewe kok. Rawani regane. Terus mundur. Wah, Sapa Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah ya ampun. Mas Sena ta? Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok nang. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong ning motor ta. Au. Mosok kuku dijejelke cangkem. Antasena Jaidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, sasake ora ser karo aku. Ngopo ya Pak? Ngopo ndasmu iki? Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk.
Ayo ora ketemu. Mulane ora. Pak Dhewe ora tak pakake ora.